Adiyuswa. Sasamunipun kita ngrepekaken kidung pasamuan Jawi kala wau. Sumangga pangibadah mirunggan saben dinten Jemuah Adiyuswa ing Jemuah Kliwon 12 November 2020 kita lampahi ing manah kita nggadahi pengaken. Pitulungan kita punika saking Gusti ingkang akarya jagat milanipun. Siramat lan tentrem rahayu saking Allah Sang Rama lan Gusti Yesus Kristus makuwon ing panjenengan sedaya. Amin. Para adiyuswa, jejer ingkang kita rembak duraka Roma 1 ayat 18. Sebab bebedune Gusti Allah kalerake saka ing swarga marang sarupaning pamblasar lan durakaning manungsa kang nampik kayekten marga dening duraka. Para adiyuswa, nalika ningali film lan lakon ingkang utami dipun kuya-kuya lajeng tumus pitembungan. Biasane kuwi lakon wiwitane mesti kalah, pungkasane mesti menang. Tegesipun sinten kemawon ingkang laku bener boten badhe kawon dening tumindak duraka utawi bebener boten badhe kalindes dening sarupaning piyala. Roma 1 ayat 18 ngendika, sebab bebedune Gusti Allah kalerake saka ing swarga marang sarupaning pamblasar lan durakaning manungsa kang nampik kayekten marga dening duraka. Cetha sanget bilih Gusti boten remen mirsani umat kagunganipun nglampahi tumindak duraka. Panjenenganipun sengit dhateng manungsa duraka, remenipun blasar ing satengahing pagesangan lan boten setya tuhu dumateng kersanipun. Kasunyatanipun senajan manungsa sampun dipun paringi pangertosan dening Gusti bab katresnan lan bebener, ananging manungsa asring tumindak duraka lan cidra, boten ngener ing margi ingkang leres miturut pangandikanipun Gusti. Para adiyuswa, sumangga minangka kagunganipun Gusti sampun ngantos kita punika gadah raos gumunggung lan rumaos bener piyambak. Saktemenipun manungsa punika ringkih lan tasih betahaken kawicaksanan saking Gusti. Pramila kita nglampahi gesang padintenan tansah manut miturut dumateng kersanipun Gusti. Sampun ngantos kita namung ngandelaken pikajengipun piyambak. Gusti Allah ngersakaken supados kita punika saged tumindak bener lan nresnani sesami, supados gesang punika kebak kabingahan lan katentreman. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika paduka paring pepebut amri kawula saged lampah gesang ingkang bingahaken lan ingkang nentremaken kanthi cara kawula mituhu kalian paduka. Monggo paduka ingkang berek para adiyuswa ing pundiya papan, matemah para adiyuswa menika tansah lumampah wonten ing margi paduka. Kawula pasrahaken kawulipun para adiyuswa ing pundiya kemawon, paduka ingkang tansah ngreksa paring pitulung. Langkung-langkung para adiyuswa ingkang nembe nandhang sakit lan wonten ing pemulihan, kawula pitados paduka badhe paring kekiyatan, paduka badhe paring wetahing kesarasan, matemah para adiyuswa ing pundiya kemawon tansah nampi berkah-berkah saking paduka. Kawula ugi imut dhateng para anak putu kawula ing pundiya papan, sae ingkang nembe makarya, nembe sinau, sae ingkang nembe wonten ing gesang bali wismanipun. Kawula pitadosaken anak putu kawula dhateng paduka, matemah anak putu kawula ing pundiya kemawon tansah rineksa binerkahan tining paduka. Kawula ugi masrahaken kawulanipun Komisi Adiyuswa sae wonten ing gereja klasis sinode tabloid Adiyuswa wasita adi lan menapa kemawon gegayutan kalian Adiyuswa kawula pitados
sedayanipun menika paduka agem matemah para adiyuswa menika saged caket raket kalian paduka. Kawula pasrahaken sedaya pandonga pasabat kawula wonten ing asta paduka Gusti kawula Yesus Kristus ingkang paring berkah dhateng kawula. Siramat lan tentrem rahayu saking Allah Sang Rama, Sang Putra, tuwin Sang Roh Suci makuwon ing panjenengan sedaya. Amin. Sumangga para adiyuswa kita tutup pepanggihan kita pangibadah jemuah adiyuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga